Yo, kali ini bersama Esi Maria untuk panjenengan semuanya. Oke, spesial untuk Bang Alek. Yo, Bang Alek goyang dong. Ego nih wong tuamu ego Bang Alek. Wong tuamu ya ego dong. Spesial dikasih ego wong tua. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Ojo nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Ora ono sing njaluk ati lahirke ning keluarga sing koyo ngene.
Oke, Bang Alek sudah lagunya egonya Ego Wong Tua. Tua. Oke.